Mbok ayo tulung sadar aja sepenake dhewe. Kira-kira ra tresno ora kengene carane. Wakon ninggal lunga gandeng karo wong liya. Duh. Oke tenan. Duh. Dompetnya sapa iki? Pak RT. Ana duwite iki. Hah? Balik kowe lah. Wah, sore-sore makan iwak dan wareg dan iso turu kok bengi iwake. Hah? Pak RT, Weh, apa man? niki dompetnya jenengan. Weh, bener man. Dompetku. Terus kok ndi kowe? Mau pas resik-resik pinggir kali, kula nemu dompet tandem KTP-ne Pak RT. Iso mau dompetku iki ilang. Pas apa aku ngancing. Ketemune ndi mau kowe? Neng resik-resik pas ning pinggir kali, Pak. Terus ya man. Siap, Pak, aman. Enten apa Pak RT? Iki jumlah duitnya sih pas, tapi sangat iku duitnya 100.000 utuh siji. Iki kok dadi recehan ya? Hah? Punten Pak RT, kula mboten mendhet sak peser pun. Niku wau kula pas ajeng teng mriki ya sing tak belekke, kula mampir riyin ning warung gorengan. Hah? Kula ijalke duwite. Oke, tinggal apa? Mergane wingi kula nggih nemu dompet. Terus kula belekke, Hah? sing duwe ajeng kei persenan, tapi mboten sios mergane duwite gedhen. Lah sakniki kula inisiatif. Kula ijalke riyin dan kula enten pecahan. Pinter kowe man, jan cerdas kowe. Nyo iki tak kei 10.000 ya, enggak apa-apa ya. Matur nuwun. Cerdas kowe man, cerdas. Tapi enten Pak RT sing mboten cerdas. Apa kowe man? Bola bali rono rene, bola bali ngancani rono rene, tapi mung dianggep kekancan. Mbok yo tolong sadar ojo sapenake dhewe. Kira-kira ra tresno ora. Sakniki kula inisiatif. Kula ijalke riyin dan kula enten pecahan. Wah, pinter kowe man, jan cerdas kowe. Nyo iki tak kei 10.000 ya, enggak apa-apa ya. Siap matur nuwun Pak RT. Cerdas kowe man, ben cerdas. Terus apa?